Cahyo. Ah pripun Kang Mas Agika aku jelo ayu Pak Yoyo. Muga-muga seneng atiku Pak Zozo. Encih pripun Kang Mas. Seneng aku ngene iki. Wong iki ora kliru milih Cahyo. Encih. Kula ayu nggih Pak nggih. Ayo. Nggih, upama panjenengan gadah garwa kados kula ngoten rasane ati panjenengan pripun Kang Mas? Akike. Iki nyonyaku iso-iso ora iso turu iki. Harga RW 2 500.000. Masa Allah ki merung tak singgol tak buka yo lagi ki anane yo 100. 500 Pak, tulisannya 500. Kowe ngengkel 500. 500. Nun sewu dumateng masyarakat RW 2 gandeng niki mung 100 mang tambahi 400 Pak niki Pak. Ayo, mungkin itu gersemono ngarani 500 kuwi jane sinden apa mendring ora. Tiwas jenengan cetil tulisannya 500.000 diwehi 100. Ya ora, karingko kualitas suarane piye sik mergo Pangkur Semarangane angel. Ngono kuwi. Golek pancen lek nembang Pangkur Semarangan apik tenan. Tunai 500.000 nggih sampean. Tenan lho Pak. Ya ning ya gajimu sesuk-esuk tak potong 500 ora. Lho ngono kuwi lho Pak Bu. Dalange pancen terkenal dalang cetil sak Indonesia ya Pak Cahyo pun tadi. Ayo ora cetil ya ora iso gawe apa-apa aku ngawut ya. Kepunden kula Bapak Suradi monggo kula gempil wekdalipun sawetawis kemawon. Remenan panjenengan niku Slendro Songo. Nah, ya, mula men pinarak wonten ing pepanggungan mriki Bapak Suradi. Ya, ngono. Nggih. Monggo Pak, sasana wanci kula aturaken. Duduk. Nereng. Pak Suradi. Oh nggih Mas. Jenengan wingi lak nembe meriang. Sapa ngerti cedhek karo sinden dadi lan sehat. Dadi cethake lho Mas. Nggih niku. Terus pados jelas ngoten saking wingking nggih. Sugeng dalu Pak Suradi. Sugeng dalu Mas Yoyo. Sugeng dalu nggih. Nggih. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Wonten dalu punika kula tetep ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami Mas. Sedaya warga nggih Bulusan lan sak kewetengenipun dalu menika saged kempal sayuk rukun mirsani panjenengan Mas. Alhamdulillah. Kaping kalihipun hajate dongane ibu-ibu kala wingi dalu kabul Mas. Pripun? Tegesipun alhamdulillah terang boten jawah nika. Mergo dongane ibu-ibu. Ibu-ibu Mas, wong kathah ibu-ibu. Kula wingi niku udan teng Ponorogo. Oh. Mergo bapak-bapak kali ibu-ibu le ndonga beda, Pak. Kakean dosa. Mboten. Oh, mboten kompak. Lek bapak-bapak ndonga supaya dipun paringi terang, njaluk diterangi, lek ibu-ibu njaluk diudani. Wah, Mas Jaya. Udan deres ngoten niku akhire. Nggih. Suwun Mas Jaya. Nggih. Ning supayane damel tombo serak nika Mas. Tasik serak to? Nggih serak tapi wah, nggak kalau ningali Dek Winong, Dek Brigita, Dek sinten? Oh, Dek Dian, Bose, Mbak Tuti, Mbak Lia, langsung mari Mas. Sik, jenengan kok sinden Madangkara iso apal men. Seduluran Mas, wong lang dawuh rawuh wonten daleme Mas Jaya, gek mlebu tok dibageke langsung ora tanpa nyang-nyangan pun. Nggih, dameler. Nggih. Paring panglipur dumateng para-para. Nggih. Kula tak gagap-gagap pengin sinom Mas.
Paring larase Slendro mawon Cobi. Slendro. Kalian Mbak Tutik mawon. Monggo Mbak Tutik. Wah. Kaya ngerti lek Mbak Tutik iki sinden klasik kok, Rok. Lah iki mesti pamirsa mesti pengene Winong utawa Brigita ning kula mboten. Mbak Tuti mawon. Nggih, nggih. Lek Winong kali Brigita ora gate larang. Larang mangke. Lah Mbak Tuti nu sak pawehe ya, Pak. Wah. Nggih. Monggo Mbak Tuti. Nggih. Monggo diajeng. Iya. Lagi iki lho Tutik payu iki, ya ampun. Iya ta. Bete-bete sedulur. Alhamdulillah malah pikantuk sangu. Sangu jelas nek iki sangu jelas. Dalem tetep pikantuk sangu nek iki. Amin ya rabbal alamin. Pripun Pak Yaya? Ya matur nuwun lho entuk pakurmatan kok Pak Surati. Jenengan kan monggo sisih mriki. Ampun sisih kiwa. Nah. Jenengan kan ngendikan to lagi ki payu. Di luar aku payu sekali. Hah? Di luar saya payu sekali. Ayo ora payu mokal ya gelange gudi-gedi kaya ngono. Ayo nggih. Tak tinggal Pak Yoyo pakai woh aku. Ayo matur nuwun sik karo Pak Surati. Nggih, nuwun sewu Pak Sunardi, kula ngaturaken matur suwun tanpa upami kangge panjenengan. Nggih, teman-teman Madangkara sak kanca sampun diundang wonten mriki kagem menghibur warga Mbulusan. Nggih. Sehat? Alhamdulillah. Tirose kemringet. Dadak nyok ngono lho Mbak, aku dadi grogi. Kula pun jinak, Pak. Oh, jinak. Nggih, jinak sekali, tidak menakutkan. Mbok pilih mangke rada serak nggih saged di. Oh, nggih. Ting-tingane sepinten ya, Mas? Sepi. Manut. Mboten, Pak. Nesmu angu jiwa kaling sawon ati kula saged sesandingan kali panjenengan. Monggo sekecaken Pak, dirahati Pak. Mari iki. Cahayu. Ayo, Kakang Mas. Injih sampun kula rayu. Injih Kakang Mas pripun? Alhamdulillah, sondadekno. Ketoprak ndi ngangge alhamdulillah barang. Bloko suta mawon. Bloko suta Cahayu. Injih remen to sesandingan kali kula. Tak delengi saka sak jabaning regol ketap-ketip ketap-ketip. Nggih. Sing tenggorokan dadi serak sak yang dadi mari. Oh nggih, berarti kula tombo nggih Pak nggih. Tombo. Biasanya kula niku penyakit lho Pak. Wah. Malah ngaku ora. Biasanya sing awar kula niku nek mantuk niku malah mumet, meriang, pusing, terus darah tinggi naik. Ana pase iki kerikane iki mong lho. Oh nggih, pripun? Nggih. Ting ting. Nggih. Roro apa kang si nadyo
Angkling Darmo karo Setyawati. Lah kok malah suminten edan iki piye? Loh kan ini ceritanya lain Pak Yoyo, lain dari yang lain Pak Yoyo. Cerita apa iki? Nggih niki ceritane sak senenge dhewe. Diatur sendiri kan saya punya bakat jadi sutradara Pak Yoyo. Oh, iya. Jenengan harus menyadari itu. Oh iya, aku sadar. Cahayu. Ah pripun Kang Mas Agika aku jeluk ayu Pak Yoyo. Muga-muga aku. Seneng atiku Pak Zozo. Anjir pripun Kang Mas. Seneng aku ngene iki. Wong iki ora kliru milih Cahayu. Anjir. Kula ayu nggih Pak nggih. Ayo. Nggih, upama panjenengan gadah garwa kados kula ngoten rasane ati panjenengan pripun, Kang Mas? Akike. Iki nyonyaku iso iso turu iki. Jenengan akhirnya sakniki sehat Pak Suradi. Ini sing gendeng malih niki. Bios Mas Yoyo. Nggih. Tintingane sira Mas. Lho niki padha kalih kula to anggere bar omongan tintingane lali. Ngeten iki penyakitnya nular. Mbak Tuti itu menular. Monggo Kang Mas. Hanci, monggo. Tertentu. Tak Sampune panjenengan kula turuti Kang Mas. Laksalate sakarasa lakaji nang matyaning jala Ngapunten lho Pak Suradi, enten nggih namung ngeten iki. Pancen pun kula dados pangimpen-impen Mas. Nggih ta. Ayo to. Kalau wingi kula eling-eling Mbak Tutik sesuk. Nggih. Kula ngerti sebabe napa jenengan milih Mbak Tuti ya Pak. Mergo lek Mbak Tuti kan genah Bu Suradi mboten cemburu gitu. Sik begini Mas ayo guys. Biasane niku nek sing berduet kalih kula niku pulang niku sawanen. Tom-tomen ketok-ketoken ngoten. Dhewe niku enten bayi sing bar kula gendong niku mecicil lho Pak Yoyo mantuk. Kula niku khawatir niki mengke madosi kula. Ngoten lho. Lah nggih Pak Suradi kita bar niki tom-tomen kali Mbak Tuti mboten jenengan Pak. Malah ngomong apa wae? Arep bojoku wak. Langsung. Semangga Kang Mas. Dilajeng hanji. Mampa tanpa Mas Suradi, dalem jenengan mboten getun gandrung Tutik ngoten. Lho, mboten getun Mas. Tapi mboten. Gua biasa iki lho Mas. Bingung ngrasake iki kejanjane iki. Masyaallah. Sinden apa-apa iki. Niki sinden kok terbelah. Mboten. Niki jelmaan gitu. Jelmaan saking Ratu Kidul Pak niki. Ratu Kidul sing ngidul neh kuwi ora. Sinden-sinden iki mboten saged kados Mbak Tuti. Mboten saged. Ya nggih. Mergo niki waras. Senior, sinden senior.
Sebab kula mawon nggih sing mboten waras nggih jenengan gandrung niku wah pon bungah rasah dikeki apa-apa Pak. Ngenci to. Pun Iso bleng iso biar. Nggih. Teman gawe wujud tresnaku marang sirahmu. Anjir wujudipun apa? Besok bakal tak paringi redono muga-muga dadi pangantepan-teping aku tresna marang sirahmu diaji. Wah, seneng atiku Kang. Sak menika kula nggih tresna kalih panjenengan. Ampun nganu nggih ngecewani ati kula nggih Pak nggih. Ya saiki padha tak dereke tak pondok mari cak jroning Taman Sari. Turuk. Ayo dulan ya Pak ya. Ayo golek-golek ya. Oh, ya. Kalau muncul meleh Pak. Muncul. Arep golek saweran direwangi gendeng. Tak sembadani dadya sinden tenar tok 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 tok. Sembah nuwun Mas Jaya sampun Mas. Sampun. Pak Nardi setenggal atus niku namung nganu lho Pak. Niki namung panjer lho. Mboten ora niku mangke terus tahun benjang. Pak ampun mriku riyen Pak. Mas. Napa? Iki piye kok? Jenengan lek matutuk-tutuk nih ora mung 100, pekarangan jenengan iso entek musuh niki. Gandeng ana sak jerone njaba regol ana geger. Aku njaluk pamit. Ampun Pak. Kula dereng purun pisah kalih panjenengan. Pripun iki Pak? Kula kok abot lajeng pisah kalih jenengan timbang kula mek gendeng golek jenengan teng dalem lho Pak. Salaman yo. Salaman. Sembah nuwun Mas Jaya, sembah nuwun matur suwun. Garwane aja gelem keri. Lha iki arep maju perang lek mati piye? Lho bojone kudune ngalang-alangi. Tok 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 tok. Mekaten kala wau ketoprak bubruk budaya. Lah iya pancen pemaine cumpen sing dapuk dadi wedok ya Mbak Tutik, tunggu loket ya Mbak Tutik, parkir ya Mbak Tutik. Enake kursi tok kuwi. Sitok kuwi. Ning elok luar biasa. Tegese Nadianto ora kencan karo Pak Suradi wah jan kaya Srihuning karo Wiratmaya. Wah tenan iki. Duwe penggemar dhewe. Jeng menawi gawe poster pamane taun kapan wayangan Madangkara Mele Pak Suradi. Mangke kejaba gambar kula dipajang mangke tambahi gambare Tutik. Karo nyekel dhuwit 100 ngono lho. Ayo nggih. Elok tenan. Kaya ngono kuwi. Sembah nuwun Bapak Suradi matur nuwun sampun paring panglipur lan nyengkuyung dumateng kula sak kanca Madangkara. Ya, ana pamundhut ana. Sugeng dalu nyuwun lagu Pangkur Semarangan kalian Mawar Kuning. Saking panitia iki RW 2. Nggih. Biasane Bu Kesi ganti rasa bir, ayo bir. Aku sosok ngerti awakmu ning YouTube kaya pangkurno. Alah moh piye? Cublak suweng yo dados.
Bir. Dalem. Iki mau Sinom Parijata ugi dipun pundhut kalian Bapak Haji Subandi. Kanthi dawuh menika mugi-mugi Pak Dalang dan kru Madangkara pinaringan sehat selamat. Amin. Sembah nuwun. Ayo Bir. Nah iki coba kaya apa? Iki waranggana sing lagi melejit naik daun iki. Kaya ngono. Piye mirsani kahanan guyub rukune warga masyarakat ing Bulusan piye Bir? Nggih, kula remen sangat Pak Dalang. Kita di sini berapa kali nggih Pak? Kula pun bolak-balik. Bolak-balik nggih Pak. Nggih panggone nggih sami penontonnya nggih sami sakmenten iki Kak. Pokoke setiap tahun niku pokoke nanggap dalange Pak Yoyok penontonnya sakmenten iki seneng sangat wis jelas Pak niki Pak. Nggih. Tahun ngarep nggih jenengan melih niki Pak. Kowe apa wakile panitia kok iso aku neh ta? Wis tak ramal kok Pak wisan Pak. Wah, kaya madeg dadi dukun. Pak Suradi piye mau sawise gandrung karo Mbak Tuti? Lah napa melih Pak Suradi niku kalih Mbak Tuti wis jelas gandrung Pak. Kok jelas gandrung? Ya mesti Pak, lah wong Mbak Tuti kaya ngono polahe kok Pak. Sapa sing ora gandrung? Pola iki pola apik apa pola elek? Pripun nggih Pak, nek diandani iki apik iki ya apik, nek diandani elek iki ya wis ora umure. Ning semangate sing kudu kok contoh ngono kuwi. Awakmu sok yen saumur Mbak Tuti ngene umur 23 ngono ya kudu ngono kuwi. Masa Mbak Tuti 63 tahun. Mbak Tuti kuwi asine mula rek maneh disemir asine apa ora disemiri putih kabeh asine. Heeh ngono kuwi. Tapi hebat loh Pak, 63 tahun tapi masih energi ki ya hebat. Iya. Ayo ngono wis menepos deh ya. Ayo nggih. Donga untuk warga masyarakat Bulusan pripun? Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya sehat nggih Pak Bu. Kathah rezekinipun. Jenengan nggih dongak-dongakne kula, mugi-mugi kula nggih ndang antuk jodoh nggih Pak Bu nggih. Wong ki yen suarane apik dadi waranggana dasare ayu kaya sampeyan ora perlu donga, cepet lek entuk jodoh sampeyan lek gelem lho kuwi. Lah randang eneki Pak, aku wis 24 tahun kok aku wis tak dadi perawan tua piye Pak? Hah? Ora apa-apa kan Luna Maya Rabi 41 tahun. Ayo. Ya aja to Pak, Pak masa 41 tahun rabi ya mesakne aku Pak. Nggih yo to. Muga-muga ya ndang entuk jodoh sing cocok karo idamamu, sing bener-bener setia dan mampu dan mau dengan terbuka menerima kaya apa to bojone sinden. Nah kaya ngono kuwi. Nggih. Gandeng kene iki kelurahane jenenge Bulusan. Bulusan. Nah, kowe lek sinden cerdas, sinden pinter ya toh. Apakah penjabaran dari suku kata yang ada 3 Bulusan? Pak. Bu ya apa? Pak aku gak siap-siap loh Pak jenengane loh. Ngono kuwi diomongi sadurunge to Pak. Loh, saiki iki dituntut sing jenenge seniman seniwati kudu siap, tepat, akurat dan cepat. Aja mengandalkan setelan. Ya kudu bisa berpikir dengan jernih dengan cepat ngono kuwi. Ya wis Pak. Bulusan. Bu niku saking tembung butuh Pak. Tegese masyarakat satu dan yang lain itu saling membutuhkan. Nek masyarakat satu dan lain saling membutuhkan, terciptalah kerukunan, kedamaian, gotong royong satu sama lain. Ndadekake warga Bulusan niku ayem tentrem, Pak. Wah, iya walaupun spontan yang luar biasa. Tepuk tangan untuk kita para lenggah. Jos, ya ngono kuwi kuduan. Lu Lu niku tegese lugas, Pak. Lugas niku berarti perangkat desa, bukades gitu, Pak. Bulurah. Bulurah niku lugas, jujur, adil terhadap masyarakat. Mula dipilih masyarakat Bulusan. Nggih, bener. Terakhir Santi Mulya Musur. Santai tegese penonton ten mriki mirsani pagelaran Pak Yok niku dengan santai. Santai niku artinya wayang kulit ingkang isine tontonan lan tuntunan. Bulusan kuwi kecamatane Tembalang. Wah, kudu iso ora. Kowe nganti elek tak kepruk kowe ora ngisi-ngisini. Teman. Temok karo dikebuk aja ngono kuwi ora. Dikebuk. Aslinya
teman. Teman niku artinya perangkat dari kelurahan dan warga niku menjadi teman, menjadi keluarga. Tegese mboten enten sing dibeda-bedake, semua rata adil ngoten, Pak. Top, Marco top. Ba. Ba. Ya tunggalin temau ba iki kaya. Bahagia, semoga setelah ditanggapke wayang Pak Dalang Cahyaku tadi mugi-mugi warga sedaya Bulu Santen mriki bahagia, sehat sentosa, ayem tentrem nggih Pak Bu nggih. Nggih. Iya. Keri dhewe lang. Ayo. Apa Pak? Lang. Lang, aduh, lang nyopo Pak? Lang. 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 Langsung mawon Pak sawerane Pak kesuwen. Apik, ya ngono kuwi. Sing jenis sinden saiki ora mung pinter nembang nih, ya kudu cerdas, kreatif, bisa berinteraksi dengan para penonton kaya sampean ngono kuwi Bir. Jos ngono kuwi. Wani ora makili Bu Kesi Pangkur Semarangan. Nyawer ya Pak tapi. Nyawer kur nyawer gampang. Malah iki kabeh peparing saka iki engko tak caosne jenengan kabeh. Tenan? Kok panitia iki lho. Coba sik aku tak maca surate sik, Pak. Iya to. Sugeng dalu badhe nyuwun lagu Pangkur Semarangan Mawar Kuning saking panitia warga RW 2. Nggih Pak Bu, RW 2. Wonten saweran 500.000. Niki Pak, sawerane 500.000. Nggih to Pak Bu 500.000 nggih. Oh. 100 Bir. 500.000 Pak, itu tulisannya 500.000 masa aku ngapusi. Mbok picek 100 Bir. Kok iso 500 aja gawe-gawe. Lho Pak jenengan niku lho Pak niku lho warga RW 2 500.000. Masa Allah ki merung tak singgol tak buka yo lagi ki anane yo 100. 500 Pak tulisannya 500. Kowe ngengkel 500. 500. Nun sewu dumateng masyarakat RW 2 gandeng niki mung 100 mang tambahi 400 Pak niki Pak. Ayo, wong kene entuk ger semono ngarani 500 kuwi jane sinden apa mendring ora. Tiwas jenengan cetil tulisannya 500.000 diwehi 100. Ya ora, karingko kualitas suarane piye sik mergo Pangkur Semarangan iki angel. Ngono kuwi. Golek pancen lek nembang Pangkur Semarangan apik tenan. Tunai 500.000 nggih sampean. Tenan lho Pak. Ya ning ya gajimu sesuk-esuk tak potong 500. Lho ngono kuwi lho Pak Bu. Dalange pancen terkenal dalang cetil sak Indonesia ya Pak Cahyaku tadi. Ayo lek ora cetil ya ora iso gawe apa-apa aku ngawut ya ora. Ayo. Piye rumasamu? Jajal sik kaya apa Pangkur Semarangan. Nggih. Ben enek regenerasi. Aja kok angger Pangkur Semarangan Bu Kesi terus aja nganti. Lho Pak, lek kula sudah dinobatkan menjadi Ratu Gubuk Asmara lho Pak. Lah sing nobatne awakmu dhewe kok enek ora ayo. Lah ya coba aku pengen nyimak, ganti simak arep yai kene ayo. Mingkar mingkur rengu kara akarana karenan margi siwi. Oh, Kowe ngono njaluk 100. Loh, margi to, Pak? Kowe ora tau anu to nyimak pangkur to. Karnan mardi siwi kowe kok margi lho. Oh alah ora. Bola bali sinden horor ora senengane. Goda-goda temau lho Pak Mari Pak. Kok iso teteke gek buanter margi ngono ayo. Ngono karo begagah pisan ayo. Senengane. Baleni sik ayo. Pak aja dipotong to Pak, Pak. Ora tak potong sing motong iki sapa ora. Iki lho penontonnya. Ayo. Baleni nek. Karenan mardi meneng enong. Aja ngajari. Wong kancane ngelekne malah digetak piye to? Iya ya Pak, iya. Ora mardi, ora mardi. Mardi wes. Ah iya, mardi kancil ngono lho ya. Ayo. Wis Pak baleni neh ya Pak. Ayo. Karenan. Ayo. Karenan
spesialin yang kene iki. Pancen apik langsung lung 100 kok 500 ora. Lung tak kene kowe. Dikten ana ngapusi, Pak. Tepuk tangan untuk Birgita luar biasa. 300.000. Ayo, pancen ya sinden hasta brata tadi ya. Ayo, urung rampung iki sing angel ngene iki kudu nirane Bukesi. Ayo. Pak di live streaming lho, Pak. Lho nyapa to ora? Buktine ya sok melu sapa-sapa kok ya awakmu ya enek. Ojo mancing netizen, Pak. Oh iya. Waduh, wedine karo netizen bae dhek ora. Iki tak cek sik iki semene iki sing apik dhewe sing entuk 100. Lah kok licet Pak aku sing kata awal enggak. Bangsa licet ya apa? Kedirine gorene licet ora iki. Dicek sik saka sumbere sik Bukesi sik. Tak cek siji-siji selain Bukesi sing apik dhewe yang berhak menerima 100.000. Nah, wis ngono aturane gelem ya ngono ra gelem ya wis. Ayo. Bukesi yo. Niki sing menilai penonton nggih, ning Bukesi mboten sah delokne dinilai lho nggih. Sinden Jiro Lupat 5 niki mawon. Selanjutnya Nyobi Nduk Winong. Ayo kowe ponakane Bukesi, aja ngisin-ngisini. Lek nganti ra iso kaya ngono, tak ambung dhewe malah nggih. Apa? Padane aku kutut kok piye tak ora. Ora entuk ponakanmu dhewe lho. Aja iki ponakane ae dhewe, aja mbok jarake ngono. Aku mah tak sunati lho sampean. Ponakan butuh-butuh ayo. Salahe dipepetne aku terus. Susu yo ingin aku ayo. Ayo nang, guyon nang, ayo nang. Ayo. Ayo nang. Nggih pijakan nilaine Birgita mah tak gawe 80 ngono ya Bir ya. Nggih pijakan. Niki pinten Pak? Di atasnya apa di bawahnya? Winong niki. Hah? Atas apa bawah? Atas 90. Setuju? Nggih 90 wis kalah sik wis. Sik. Urung rampung aja mleleng sik nong. Iki urung Mbak Dian iki ora. Iki suarane iso vibrator, anu vibrasi ayo. Vibrasi. Ayo. Ayan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Al-Fatihah, ayo. Pinten Pak? 100. Yo. Sing biji gen kono kecroke ora. Ayo. Pinten Pak? 95. 95 berarti wi kalah we. Kalah we. Ayo iki gugur iki loro iki. Selanjutnya Mbak Sundari, Mbak Lia. Ayo iki. Ayo iki 95 90 80 ayo. Ayo. Mbak Lia. Pinten Pak? 100? Sik ngene 98 nggih.
pengen ngengkel 100 sing lemu wae. Nggih, 98. Ha nggih, mergo iki ana sing luwih neh. Mbak Tuti, ayo iki. Ayo. Mbak Tuti. Ayo, Ti. Ayo. Kaya apa? Ayo. Sabar dulu nggih, sabar. Yang mau membeli nilai saya sabar dulu, sabar nggih. Sabar dulu. Untuk menanti pemenang itu mesti di belakang. Lakoni carry menangi. Tenang dulu, Bir. Aku sainganmu. Tenang dulu. Wong dhewe sing ra tenang iki. Tenang dulu nggih, tenang nggih. Mas Dar. Jangan berlari Mas Dar. Tadi sudah saya bayar rokok loh kamu. Ayo Mas Dar. Ji, rok lu. Pak Nardi, berarti gandrung Pak Nardi, suaraku melorot. Nggih. Urung. Belum. Tenang dulu. Biasanya orang ngosek-ngosek wong nek pinter ki ra ngetokne kepinterane. Tenang nggih. Pendukung saya tenang nggih. Aman Mas, aman. Ya, aman. Semua aman ya. Iya. Nilai tertinggi sih Mbak Lia lagi mau. Ayo. Ungkulono Ti, ayo Ti. Ayo. Ji. Pun betul sah dinilai sini nilai kopi Mbak. Sebentar Pak, saya belum menyerah. Sebar. Oh iya wes. Pisan kas, bariki dis lho. Tenang. Bariki dis kari pisan lho ya. Tenang. Ayo kari pisan. Saya jangan didiskualifikasi dulu. Diskualifikasi ora, ayo. Saya jangan dikolokasi dulu. Tenang. Hah? Mas Dar. Ayo. Wes, hop, wes nyerah. Wes. Sing biji aja penonton. Wes. Ayo Mas tenang ya. Ayo, kaya ngono. Yang menilai bukan penonton namun dalangnya sendiri dan ini tidak bisa diganggu gugat. Nilai untuk Mbak Tuti adalah min 50. Pemenangnya adalah Mbak Lia Sundari. Kono, ayo. Mbak Lia, tepuk tangan untuk Mbak Lia Sundari. Ono kuwi. Ya. Iki sinden idol yang iki ora. Mbak Tuti ya Lia. Makasih. Sami-sami, nggih sami-sami. Mbak Tuti ini Pak, min 50 ada anunya loh, sawernya loh. Apa? Biasanya idol ini kok kan yang tidak terpilih kan dapat. Ini juga harus dapat. Yang kalah siji ya loh, mosok ya teman-teman dalang sugih ganteng kondang. Wong siji lho rasa bayar sing kalah yo dibayar Pak Yoyo. Kowe tetep tak kei, ning ora duwe, tak tambahi. Sesuk ngusungi debok karo njot ya. Ayo. Ora bangeten ya. Ben. Pun tenang Pak, tenang. Mesakne bojoku nganti kepoyo-poyo lho, ora ayo. Angger krungu suaramu dhek guyu, ceri. Ayo. Ya Bir, terus ya Bir. Sinu Karta mereka tarta pakertine ngelmu wah Mbak Tuti kacau. Ayo kaya ngene iki. Tenan aku ora nambah-nambah asli iki. Iki lho atas nama Sujud Santoso wah Mbak Tuti kacau. Wah. Tuti ngono nyinden iki lho Ti. Ayo. Terus iki Sugih Waras iki Mbak Tuti jian ngono karo sirahe mubeng terus. Ayo. Sebentar Pak Yoyo. Apa? Sebentar. Ini tadi ada yang komen. Piye? Katanya apa Mbak Tuti itu salah satu juara sinden idol gitu. Oh. Idol gitu.
Sebenarnya saya juga mau ikut Pak tahun depan. Syukur tadi. Iya. Tahun iki wong sesuk Karena saat ini saya masih repot, nggak sempat daftar. Repotnya apa sampean? Yo repot ngalor ngidul golek mangsa. Karo Mbak. Iya, amin. Kang tumrap ning tanah Jawa. Ketularan tau Pak. Piye ketularan? Ketularan sapa? Batuti. Lah ya ngono nular saiki ning kesenian apa-apa nular. Ora mau nggen swara nggen cengkok, ngantuk iso nular tekan dalang model saiki. Ayo. Kangger sitoke mripate abang sitoke wah. Ayo. Ayo. Agama gemeng haji ya ngono bir jos. Monggo sak mawar kuninge pisan. Monggo saking Balungan Mas. Cacos.
mawar kuning wis katur. Ya karo nembang karo ndongake piyaying bulusan. Mawar kuning, mawar adalah bunga yang indah dan harum. Kuning adalah emas. Semoga dengan tasakuran warga masyarakat Bulusan tetap harum dan indah selalu menuju zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Yo genti genduk Winong Nawangsih. Yo tanjake iki ya. Arum Bali. Yo ngormati Nimas Ayu Winong Nawangsih mitin saking Tulungagung. Yo. Sampean ditresnani karo Piyayi Bulusan nganti Pak Suradi wae apal karo asmamu nduk. Iki mau malah caksi lover saka Batang iki keroyo-royo rawuh nganti tekan kene. Dari mana, Pak? Batang. Batang. Semarang Ngulon kono. Malah ada lagi yang lebih jauh sing mau wis foto karo Pak Dalang wis nunggoni aku neng pondokan mau ya kuwi caksi lover saka Jakarta. Kuwi asli. Masya Allah, sinten niku, Pak? Lah aku lali jenenge aku nduk. Sinten lho niku? Alah gayamu ora. Lah katanya ngefans sama aku kok nggak foto sama aku sih? Rencanane kok bar wayangan. Oh iya, wayangan. Mau tak kandhani, napa saged foto kali Sidene? Sidene pun teng panggung kok, Pak. Mboten saged njenengan kersa ngentosi mangke bar wayangan. Mangke enten komplonge dadi sapa sing foto kali Sidene 5.000 ngoten niku. Oh, padane kene badut transformer. Apa kuwi? Badut transformer itu loh yang di pasar malam itu loh, kalau foto kan nyemplungi banyu. Coba Nyemplungi uang. Oh, nyemplungi gitu. Uang. Ora nggih, ngono kuwi nggih. Mau iki sing adoh saka Jakarta iki jane ngersake jaranan ning coba ganti suasana liyane apa kuwi ninggal katresnan apa no? Apa ya? Sebenarnya banyak, Pak, semuanya itu bisa. Iya. Sing ketoke sampeyan sing paling srek apa, Paman? Apa ya? Kitir Sumilir itu bisa loh, Pak, dibuat jaranan. Kitir Sumilir? Iya, bisa. Oke, siap diaturake lek bisa aja. Nggih, nggih. Diaturake dumateng sedaya para lenggah menika Sinden Winong Nawangsih. Ya, nggih. Monggo yen ngaten lajeng kemawon Kitir Sumilir karyanipun Ki Dalang Gedhug Siswantara mitin saking kota Kediri. Monggo dados.
Luar biasa, luar biasa. Data kok uncalne barang celenge nyapo ora nggih. Oh iya. Terima kasih, adus keringet tenan. Pokoke bengi iki sing adus keringet iki siji Winong, loro Pak Suradi. Ayo.